Urip ing dunya tan lami aja demen numpuk bondo elinga tembe mburine lamun mati tanti kawa namung amal jariah mula seneng tetulung marang sapa dani kesan niki cara sekar gini kebore kan mau copat niku maca sifat sipate dewi-dewi, sipate awake dewi. Niku sekare Asmarandana. Asmarandana kabeh sarwa wolu. Wolu-i, wolu-o, wolu-e. Merginipun niku kaitanipun kalih lampahe menungso niku nek iso digongkon kaya Hasta Brata. Hasta niku wolu, Brata niku lelakon. Kalau sampun dipun dawaken teng ajeng dening Bapak Yai saderengipun sing kula ngertos niku Mbah Yai Suryo, Bu Nyai Ida kalih Mbah Yai Im. Gus Im. Niki kula medharipun kalau sampun kadhawaken Sasta Jendra Ayuningrat Pangruwating Diyu. Niki cara dingilmoni ngoten ngangge ngilmu kulhusungsang. Kulhusungsang menika tegesipun anggenipun maos niku saka mburi. Dados sura dira jayaningrat pangruwating diyu niku terus sing dadi tandha nek kita niku nek saged dadi wong niku sing mardika. Mardika aja diwalik nggih. Merdeka engko diwalik di kamar. Nek kamar merdeka tenan. Mardika niku saka tembung mahardika. Moho niku gedhe, andika niku awak. Iso gedhekne ati, gedhekne awak. Ora gampang kepilut karo kebiaring dunya wong. Dunya niku namung sedhela. Kalau dipun gambaraken kalih Bu Nyaida niku wong nyawang paling 100 meter niku nek los bunyi, tapi nek ngeten ketotokan omah. Mburine omah ora weruh. Jeding kaya apa? Ngeta nggih. Niku ndak tak takon. Cara dalan niku sesuai nek kenceng dalan niku ya penak disawang, tapi nek dalan nang omah niku mungkin pun dadi gili, gili ku dadi lorong, dadi gang. Dadi lurung. Ning sak dawa-dawane lurung isik dawa gurung. Sak dawa-dawane dalan niku isik dawa gulune menungsa najan to niku gulu niku namung setitik. Ora enek sak kilan. Nanging niku luwih dawa tinimbane dalan sing dilakoni kalih menungsa. Mergo sing metu saka jero gulu niku mengke saged teka nggone pangeran nika wau. Kalau kadawaken sing dening zikrullah, zikir nang Gusti Allah. Zikir sarana batin utawa zikir sarana lahir. Nah, Sastra Jendra Pangruwating Diyu niku aku. Nek ning gone donyane wayang sing duwe niku mung wong loro. Siji Bratasena. Nomor kalih sak jamaning purwa nggih menika
sebenarnya begawan ya. Begawan ingkang ngersakaken sakjane pengin nglamarane anake. Niku kula tinggal kok tak kok kaduan kaya Donorojo tak cerai jebule Baladewa. Ini berarti kancane Deni niku Dewa 19. Niki enten wayang timplung. Wayang sing digawe saka kayu. Nah, terus niku enek sinten Kresna. Nah. Dawe wong sepuh wayang pisanan niku riyin saking kayu. Mergo ningali kayu wananing menungso. Kayu niku makhluk sing sepisanan dipun gawe dening Gusti Allah ning gene bumi niki sadurunge menungso. Dadi enten bumi terus thukul golongan kekayaan utawa wit-witan. Keterangane saking surat Yasin ayat 36. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul al. Nah niku bangsane kayu. Kayu sing empuk jenenge suket, sing atos nggih sembarang. Arep kayu meranti, kayu jati tergantung kali daerah teng mriku sing cocok napa. Kayun kayuning kalbu, kayun kayuning mukti. Sepira ya. Niki laras madyanan. Jineman pripun siji karo nem. Neme sepira neme? Dhuwur men. Kayun kayuning kalbu, kayun kayuning mukti, kayun kayuning kalbu, kayun kayuning jati. Doa Allah kang Maha Luhur nyuwun tumo suwuk sembur. Doa Allah kang Maha Agung nyuwun rahmat langkitulung. Ya Rabbi Bil, ya Rabbi Bil Mustafa, ya Rabbi Bil Mustafa, balik maqasidana wa fir lana ma ya wasi'aka aku iki dinapane Gus kon gak mulai apa kon. Nah niki lho niki wis rawa alhamdulillah kok ya nek wis kok ya pas to wayang wis rawa menika ingkang medhar sastra dinjo pangruwating diyu iki ra semayan nek metu wis rawa ne to wis iki wis rawa iki ya banyune akeh nguyu nek anyang iki guyon nggih. Lah wis rawa menika ratu nggih. Gadah putra namine Donorojo. Dono niku aweh, raja niku ratu tukang weweh. Telung perkara nggih niku weweh ngilmu, weweh bondo lan weweh donga. Niku nek cara ngon hadis niku idza matabnu adama ing qata amalahu ilamin salasati asya. Sedakotin carita jariyatin ilmin yuntafa ubi wawaladin solihin yatula au kamakol hadisnya wakeh enten warni sekawan ini itu kelotan ini ki. Nah wisrawa menika mesakne anake anak niku gudi wis dados Donorojo nggih pun ageng sinaune ya tenanan pinter alim dheweke ngilmune pun pun ngilmu ngilmu kadewatan cara is nguasai alam luru. Napa alam luru niku alam taro karo alam nasro nggih alam niku enek luru niku alam taro kali alam nasro. Alam nasro niku
nyadari bombonging ati. Wong niku rumangsa reget terus dibersihi. Kanjeng Nabi menika pawadan alam nasroh lakasodorok wa wadokna angkawizrok. Orang dirasa kuatir mergo napa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Terus syukur fa idza faragta fangsob wa ila rabbika farghob. Niku ngalami ngalam panguripan. Dadi wong niku urip pokok nggawa alam nasroh. Wah pun. Menipun niki kangge sarana para kiai, para ulama niki. Niki menawi napa kemawon nek dereng saged nggih maca alam nasrohe Nabi Musa. Rabbi srohli sadri wa yassirli amri wa hal tatam milisan yafqahu qawli. Nah niku lampahe ngoten. Nah. Dana raja nggih ngertos alam taro. Alam taro niku pasrah sing tenanan ning pangeran. Nah, nyeritakaken saderenge laire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegese tiyang niku durung padha reh pituduh sik peteng batine. Nanging enten tiyang ingkang gede asma Abdul Muthalib dadi gubernur ning gone Umul Qura utawa teng gene Mekah. Niku kangen njogo Ka'bah, ndak dinane niku njogo Ka'bah. Dereng dibangun Ka'bah. Tasik nembe mantun tinggalane Nabi Ibrahim alaihi salam kalih Nabi Ismail. Wonten raja sing niku wau nyawang kadon mbah enek Ka'bah gane diparane wong ndak taun pirang-pirang. Tegesipun nggih haji kalih umroh niku. Haji kalih umroh niku ngibadah sing paling dhisik dewi Nabi Adam didhawuhi supaya tawaf nang gone Ka'bah. Akhire petuk kalian Ibu Hawa suwene 40 tahun. Nah niki kaitane 40 tahun lagi kepethuk. Nabi Adam niku saking Sri Lanka. Sri Lanka niku cara Jawa niku srine ra enek terus digoleki. Dang Baliyo Sri. Mergo srine Lanka. Nah saya mbak Sri niku biyane. Tapi dhewe berhasil kok. Goleki bojone ra enek basa mulih niku terus gawe pabrik. Pabrik teh jenenge Teh Sisri. Dadi wong niku nek lunga kudu golek modal nggih mangan. Niki guyonan. Saking Sri Lanka lah. Ibu Hawa saking Jidah terus kepethuk ning gone Jabal Rahmah sakwise mlaku 40 tahun. Ngoten niku terus niku terus enten tawaf menika akhiripun ngantos Kanjeng Nabi Ibrahim ngantos sakniki niku tawaf niku dipun syariataken dengan nyempurnane agama ngoten. Nah, terus tentu enek raja sing iri terus digambaraken niki lho, gambarane niki. Digambarke nek gawe cerita sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Niku nek ngaji nganggo ngilmu kul husung sang nek maca saka mburi. Merganipun tiyang niku ngenalne Gusti Allah iku kudu saka ngisor. Dawe Gusti Allah niku kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sing walam yakul lahu kufuwan ahad pun dipun jelasaken kalih Gus Im kala wau. Walam yakul lahu kufuwan ahad niku dikenalne dhisik. Sak durunge wong niku durung ngakoni walam yakul lahu kufuwan ahad nek Gusti Allah ku namung siji ra nek sing nyekutoni niku mengke durung iso. Ngoten. Alasane napa kok kula lawa akad diunggahne? Merga lam yalid walam yulad. Gusti Allah ora ndek putra, ora diputrakne, ora ndek turunan, tutur ya ora diturunake. Niku terus tiyang Jawa niku nek pas ngruwat sastra Dindra Pangruwating Driyu niku nganggo tumpeng. Tumpeng niku arep metu mundak mempeng. Arep metu digiyat. Mboten ya niki guyon. Tumpeng niku tumuju dalan sing lempeng maksude. Tumuju dalan sempeng dikit nang pundi? Tumpeng tumuju maring pangeran. Kabeh niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong urip ki ya innalillahi, wong mangan innalillahi, napa mawon innalillahi. Kabeh paringe pangeran kudu dibelekne nang pangeran. Ngaten lho. Niki jenenge dalan tumpeng. Milane pun tenggene tumpeng niku mboten enek ingkung. Enekne kulup.
lawe kulup nek wong dhisik niku nek ora kulup kangkung ya kulup bayung. Terus cara pondok didadekne qiraah. Kulup kangkung ayide ayide qalu. Jare Gus Im tra jogelangan. Kulup bayung kasab kasab yo kolu. Kena orang jawab. Kulup kangkung niki sifate menungso. Kalau sampun dipun dawaken Mbah Surya menungso niku sifate koyok wanita. Dolang neng Surakarta. Bar seluku seluku batok. Bada ilah-ilah terus neng kono sirom menyang Solo lalu-lalu kopi karo gula ngaten. Tapi neng neng kutha lalu-lalu payung moto. Lah kopi kalau gula niku nopo mau dibun gambarakan. Kopi niku pahit nopo legi. Gula niku legi nopo pahit. Legi. Nek dicampur enak. Sing ngerti campurane pat karo legi niku dudu sapa-sapa nanging awake dhewe. Lho nek bakul mbok semplep niku tangkat kok enek langganan anyar. Mas ngersakne napa, Mas? Niku dheweke nggawa sing kiwa nggawa teh, sing tengen nggawa kopi. Nah, terus dheweke nawane, "Panjenengan ngersakne teh, kopi napa susu?" Nah, iki nek nawane. Astagfirullah. Lah salah ya bengi-bengi. Lah wong sing kiwane keteh sing teng nawakne kopi tapi nek kono menu sedia air hangat, kok susu hangat, kopi hangat, teh hangat. Lah nggawa sing tengen nggawa kopi, sing kiwa nggawa teh. Terus nek awakne sitoke piye njajal? Un. Mesti ditekoki. Kopi, Mbak. Legi napa pahit? Ngoten. Mboten kula mboten ngopi. Nek dikopi. Nek dikopi niku mengke dadak terus disedot metu geti ya dadi Beckham. Kayak pemain bal-balan David Beckham. Niku sing ngerti ukurane pahit legi niku ditekoki. Anu, Mbak. Niki sak menten. Oh nggih. Kopine didik susu napa? Gulane didik kok susu. Lah ngoten niku dikersakne ngoten. Lah pramila urip niki nggih, paribasan tur digambarne, pahit niku dandang, legi niku gula. Maca pat wong urip niku kaya nembang dandang gula. Urip kok sing kleru. Dandang gula. Pahit ama manis. Dandang susah gula kabingahan kang sinandang sapa wae. Niki wong ora nganggo titikan ya ngene iki wong es asma ngene nggih. Nggih Gus nggih. Asmane nek panjenengan ngerokok kula asmane, asal mangap maksudnya. Rokok. Niku kulhu sing diwaca jenengan. Kul wallahu ahad suarane kodok. Allahu somat lam yalid walam yulad. Niku kulhu niku cara dongen niku doa membawa berkat. Bar maca kulhu terus oleh berkat. Ngaten lho. Bar oleh berkat ke orang rokok ditekoki rokok kodok ditawani Gus Im rokok. Rokok. Raka terus kadae muni kul wallahu ahad kul wallahu ahad raka pun terus tiyang niku kudu kenal dhisik nek Gusti Allah niku ora enek sing madani. Nah bramana kedah alam cara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sampeyan kudu ndelok kaya apa Gusti Allah iku mau berbuat maring pasukan sing padha numpak gajah. Gajah niku nek cara wong Jawa ngetani liman.
nggih, liman. Liman lho gajah, terus gajah niku cara nang Indonesia niku dadi merek sing paling jujur. Gus Im ngunjuk kopi kapal api. Dibuka kopine ora ketok kapale, ngoten. Kacang Garuda, cukup kacangnya ora enek garudane. Tapi nek sarung cap gajah dibuka sarungnya ketok telalene. Lah gajah ning dilakek turu. Gajah lakek lungguh. Astagfirullahaladzim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Terus dhewe iku kedadane kaya apa? Ngoten. Dados kala wau wonten ing Sekar Asmarandana sing kula aturaken, tiyang niku nek wis ngerti kopi kali gula ukuran urip niku wis ngertos dateng ukurane dewi-dewi, ora gampang ngelokne. Nek kita ngertos aku gak patek seneng legi, senengku pahit. Niku misale pun enek kancane ngombe ngombe koyo ngene kopi apa iki. Pancen kono senengane legi kok. Ngerti nggih? Yo koyo debuk ora nek rasane blas. Lho pancen senengane ngoten niku. Ngoten. Pramila nek kita niku pun ngertos gula karo kopi niku kados dawuhe teng ajeng. Punya ida lan sak penginggil niku pun estu pas. Terong sastra jendro ngerteni dateng kautaman-kautaman sing mapan nenggone indriyane dewi-dewi. Mripat nyawang ki ana watese, kuping ngrungokne ya ana watese. Lisan muni ki ya ana watese, kabeh nek sarwa winates indriyane menungsa menika. Menapun sastra jendro. Terus pangruating diyu. Nah, intine ngeten. Basa pun wis rawa menika dugi petuk karo Dewi Sukesi. Gitu nggih. Tentak tumpak tumpak tentak. Ayo sampaan ya sampaan. Lumaksana Risang Bagawan Wisrawa dateng nagari Ngalengka Diraja saperlu nyuwun datu minangka jatuh kramaning kangge kang putra anenggih Raden Danaraja. Dewi Sukesi tok-tok iki. Iki jane bahasane bojone Dacara to. Bano, sinten niku jenenge? Kendari. Tapi dingge anu awan ge ora nek wedok iki yo ki yo lanang kabeh. Pokoke nek wedok wis penting dinggo. Pun. Lah ngeten critane. Waleh-waleh opo aku njaluk pangapura Dewi Sukesi. Ngene nggih ngestakaken dawuh. Andi kau kang paring amo sinten mangerti nono aku Begawan Wisrawa terus biar ngeten wis manut ae marmut enak iwake wong manut penak awake tapi manuke kurang dawa halo. Oh, nono niki tinggi saron, tinggi lambe, ora cocok. Saron niku sandangane sak kloron. Ini ku wong lanang karo wong wedok. Dadi syariat kanggo sak kloron. Bunderan ngoten terus, gih. Ninung-ninung terus. Ora terus apa po? Inggih ngestaken dawuh kula pun Dewi Sukesi. Pangertenan aku
temekeng kene saperlu. Nyuwun maring sriramu supaya dadi jatuh kramaning anakku yaiku Danaraja. Nggih ngestaken dawuh awit saking kekathahipun para kang samya badhe ngersakaken kawula. Keparenga wonten patembayan sok sinten ingkang saged medhar sastra jendra pangruwating diyu ing mriku ingkang badhe kula suwitani. Yo mangkon ayo katindakake. Lumaksana Begawan Wisrawa kalian Risang Dewi Sukesi manjing wonten ing Datuloyo kawejang sastra jendra pangruwating diyu mandhap sang Begawan Asmara Bathara Kamajaya kalian Betari Komoratih manjing Jiwaraga sanalika indranipun Dewi Sukesi dalasan Begawan Wisrawa dados kalimat kalimat tabik kalimaksana kados dene lampahing garwa lan istri. Nah, akhire duwe anak. Anake sing kari dhewe jenenge Diyu diparingi gelar Dasa Muka. Rupane buta, ngoten lho. Sastra Dendra ayu ningrat pangruwating Diyu. Anak sing nomor loro niku sing naminipun pangruwating sing ngruwat dhateng negara Ngalengka Diraja nggih menika naminipun Kumbakarna. Sing gawa sastra jendrane naminipun Laksmana Widagdha. Ngoten dadi nyritakne satriya telu sing mapan ning gone guwa garbane Dewi Sukesi ngoten. Nah, pramila terus mboten sampun ngoten lumangsana niki wong niku nek ora ngati-ati maksude. Najan to ilmune dhuwur nggih to nggih. Sing jenenge setan niku mengke badhe paring dateng kita sanggatipun coba. Mulane pun sing namani tumpeng niku ora nganggo ingkung nanging nganggo kulup. Kulupe cacahe loro cara diwerdekne kulup loro niku basa Arab kolbun ati kulupe loro dadi kolbaini kolbaini ati sing tumancep ing antarene wong lanang karo wedok sing dadake panguripan ning donya niki wae kudu saestu ngati-ati. Kabeh dilakoni tumpeng kudu tumuju maring pangeran. Ihdinas siratal mustaqim. Dene kayu utawa kulup sing nomor 1 niku kawastanan kangkung niku kang niku ing kangkung niku kelangkung. Jalma manungsa menika minangka makhluk sing kelangkung. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nek ora ngati-ati summa rodat nau asfalasa pindin iki kaya niki wae. Wong pinter ngalim tapi lali diganggu karo setan. Wong ngruwat niku ora oleh wong lanang wedok niku nek durung dadi niku ora oleh dadi sitok mboso dadi sitok ya wis to. Akhire metu anak-anakan sing kados ngaten menika. Metu Diyu. Sing Diyu sing mburi dosa muka lajeng sing ngruwat menika Kumbakarna ingkang beto Diyu utawi indrianipun menika Laksmana Widagdha. Ngaten. Niki nek cara ilmu kulhu sungsang dilambari walam yakul lahu kufan akad diunggahne lam yalid walam yulad. Terus putra cacah tiga niku wau nggadhe watak sing beda-beda. Sing elek dhewe nggih dosa muka niku pan. Mulane pun dosa muka niku ora iso mati. Nalika mati dheweke namine Gondo Mayit utawi Suksmaraga. Suksmaraga lek sukma iki ora iso mati. Nek raga iso iso remuk. Nggih ta nggih? Nah, Suksmaraga. Nah, nek empun ngoten terus dosa muka niku kaya napa?
dheweke ku kepengin duwe bojo sing kaya Dewi Sukesi. Tiyang sing gawa napa mau calon-calon benih yang baik. Niku sing duwe Sinta. Nah, Sinta niku mulane isine ati kudu ditata. Alhamdulillah. Wong wadon niku nuwun sewu aja disepelekne wong wedok aja disepelekne. Wong lanang ra nek wong wedok ra ndek anak. Nggih to? Masa diobat abitne. Ora bakal metu anake. Ngaten nggih. Tenan. Apa to kowe? Ora iso metu. Dadine cara wong kawin ya kawin militer. Miline nggone mester. Bar wudu pengen salat tahajud. Gitu nggih. Mantun kena militer niku to nggih. Terus waduh iki adus kramas iki, adus kramas terus sik pengen tahajud tas bendel kepleset. Drum dadi anak sing gawe soro. Sene dadi anak kaya apa? Ning nek enek wong wedok duwe adah. Diparingi wadah kalih Gusti Allah. Lha nek gambarane Quran niku Nisa ukum harsul lakum fa'tu harsakum anasidum. Wong wedok iku paribasan kaya sawah. Kaya sawah sing jenenge sawah niku kena ditanduri. Gitu nggih? Nggih. Sing nanduri sinten? Ya tergantung sing nanduri ya sing tanduri pari ya dadi pari. Digejek barang. Ya dilep barang. Dilep digejek sing diluku. Nah, ngaten. Pripun kita nu kedah ngertos karakternya sawah itu kayak apa? Kudu ngerti. Enten sawah sing niku lungko ya kudu ya di giyepi tenanan mulane pun jenengan nek duwe bojo kaya kaya ngono kuwi masih ngomong kasar ya ora apa-apa. Pancen lumayan atos. Ngaten ditekake piye, Dik? Iki sampean anu seneng bogak iki. Iya, Mas. Gak apa-apa. Pedes bogak. Rasa aku nyawamu wis pedes kok. Kuwi ora apa-apa, alhamdulillah. Terah lungko. Ngaten. Tapi nek sing lemah niku mengke lemah wadeg terus sering dipupuk ngene kita nggih. Empuk wonten niku namung. Ngaten. Maksude atine Mbah Yai ngono. Mas ngersakaken menapa? Ora ganti liya lah. Ngersakaken teh kopi napa jahe ngoten utawa nawani loro mawon Mas ngesakne napa ngesakne kopi napa jahe ndelalah kene njaluke teh lha pripun to Mas jenengan kok ngatur ngoten nang kula nawani teh napa kopi kok kopi napa jek kok jawab teh. Lah samu teko pipi po lambe ya kabeh ngene jarene. Astagfirullahalazim. Nah. Menane pun merasa mati. Dosa menika goleki. Mergo dheweke rumangsa ora bakal iso mati duweni aji napa nika. Panca suna, panca niku lomo. Ponco niku lima, suno iki sebelas. Napa? Kirek. Asik. Anak sing ngarani macan. Ah, wis teko kono barang iki nyapa. Ponco suno, bolak-balik mati ora apa, bolak-balik mati ora apa. Kalahipun kalih napa? Cokro Manggilingan. Sing digawa dening Rama Wijaya. Rama menika tegesipun tiyang sing bekti karo wong tuwa. Wijaya niku urip. Sak elek-eleke wong tuwa. Nadyanto bapake niku wireng ora kena dipoto. Mergo duwe bojo sing ayu, anake ganteng. Aja mbok nyek kuwi bapakmu. Dongakno Rabbi Firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ngoten. Ning dosa muka niku kepingine Masya Allah. Pingine dosa muka niku ya Allah ya Karim, pengen nguasani.
kabeh pengin dikuasani. Akhiripun piyambake menika atine ora ditata, isine ora ditata, enenge namung nusu dateng hardaning hawa nafsu. Nah, mila terus dipun napa dipun napa dipun eling ne kalih Hanoman. Hanoman niku bojone adike Trijatha. Niku mengke sing gawa sastra. Sing gawa sastra niku Trijatha. Nah, mergane Trijatha niku mengke nek rabi karo Hanoman terus duwe anak jenenge Bambang Purwaganti. Purwa niku awal, ganti niku ganti. Minangka tanda berakhirnya zaman Ramayana menuju zaman Mahabharata. Mergo hidup itu adalah panggung sandiwara. Ojo eling sana kadang, ojo siro podolahan, eling zikir maring pangeran, iku bisa dadi dalan. Lelakune budi pekerti, manggon ono sirining ati, senajan abot dilakoni, Gusti Allah kang manjingi.